Ya ampun, parine lemu-lemu jen. Ayem ngene iki. Ngapa, Mbak? Kowe kok lungguhe ning kene, ora ning nggon kono? Bukan adanya emang iki. Masya Allah, ya Allah. Lehku modal, ladang nyampe puluhan juta. Lah kok rupane kok ngene iki piye iki? Ora lho, Rit. Lah wingi sing mbok foto ki ladange sapa? Gila yang kuwi to. Ya Allah. Lah ngapa mbok kirim nih gambare iku ki? Yo ben nek sampean ngeki modal ben gogrok ngono. Dadi ben aku juga semangat sampean di semangat. Ya tak foto niki sampean ra semangat aku lemes enggak buka modal.